Ora tentu yo, An.
apa? Meracet dong, meragukan. Majuna. Ayo. Ayo
tua tak maju. Sing tua tak maju. Wei. Nangis tulung kotak e aja nganti keliyo suwe wis ora pasal wis nyatane koyo nyolongku ning ndi mergo ki omah-omahku dhewe kuwi tinggalane bapakku ora iso
kuwi hake ibu. Sudah jangan berteman. Oh, tempatin anak jangan berteman. Jangan berteman. Piye to karepmu jane piye? Kok jangan berteman? Disudahi perselisihan. Saya di sini sudah berdiri sebagai temang pemimpin desa ini. Saya sudah tidak lagi sebagai Gus Samsudin yang tadi. Kowe dadi temang. Oh, tenang. Sing mbok permasalahke kuwi apa? Kotak. Kuwi warisane bapak sing aja nganti kelio karo wong, Lek. Ya, aku paham. Mergo rikala bapakmu isih urip, kuwi nate duweni weling karo kabeh warga masyarakat desa kene. Kotak iki warisane wong sak desa. Ora mung wong sak desa iki nek perusak negara iki duwe warisan sing kuwi. Pusik to. Sampeyan aja ngawur. Kuwi genah bandane bapakku. Donyane bapakku kok. Kowe tak bukake HP apa piye? Tak bukake videone apa piye? Kowe. Wes to lek. Jaman biyen pas HP kuwi. Lho, jaman biyen teknologi wis ana. Kowe iki aja kotake saiki gorene. Jule. Kuwi tak dolok. Kose to lek. Kuwi lek. Kuwi kotak tinggalane bapak. Kuwi wujud bondo donya dinggo anak-anak lan bojone. Nek wujude bondo donya. Kuwi saiki menurut prediksimu Bondo Donyo kuwi kira-kira isine apa? Mas Pice Srodo Brono. Yo dol sing dikarepke. Njur arep. Tak dol. Lho, ora entuk kuwi iki. Kowe simbok ije. Isine kotak iki arep tak dol. Kok nggo rakat rabi. Yo. Wes saiki kotake diselake kene lho. Artine lho. Manut prediksimu isine Mas Pice Srodo Brono. Yo. Manut prediksimu yo ngono. Padha. Saiki ngene yo. Iki sinek-senen kabeh para wiranom desa kene. Ayo padha dibuka isine apa? Nek nyoto-nyoto isine Mas Pice Srodo Brono. Kena mbok dol. Kuwi urusan keluargamu. Ning nek bener kandhane bapakmu, yen iki warisan kuwi ora mung darbeke keluargamu, nanging darbeke kabeh warga masyarakat sak negara iki, iki kudu diwiwi. Kudu dibelani nganti tumekaning pati. Sago ora, sago. Ya wis, ayo buka. Musike rada tegang. Musike rada tegang. Deng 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 deng. Iki sing menurutmu Mas Pice Srodo Brono arep mbok doli. Iki ora ana bandingane nek mbok gur mbok tandingke karo Mas Pice Srodo Brono. Nilaine tetep tak terhingga iki. Lele cekane bapak iki koyo ngene. Kaya ngene iki arep mbok dol mbok gur rapi. Ya. Ora sadha sedih. Ora sadha tangisan. Awak dhewe iki sik kudu gagah njogo kawibawane abang putih. Ayo, digowo. Yo iki. Yo iki sing diarani warisan.